Lah, saya itu berkenalan dengan jenengan hanya punya kepentingan itu supaya iman-iman yang faktor Allah itu hidup lagi. Ya, iman-iman sing faktor Allah nopo hidup lagi. Kita bilang kalau kita tidak makan mati itu yang kita ketahui, tapi itu udah ilmu. Kita nggak akan ngomong bisa hidup itu dengan paru-paru jantung itu yang kita ketahui, tapi itu tidak ilmu. Yang benar-benar ilmu nggih وهو الذي يحيي ويميت. Paham sing maksudnya? Lah, itu pentingnya kenal ulama. Lah, kalau kamu begitu berarti benar-benar mencintai Allah karena Allah kamu zat yang super, yang luar biasa. Nah, tapi nak nyifati Allah kaya wong awam, carane urip piye tanpa jantung? Padha karo kowe nakoki Pangeran. Ndak iso tenan, Gusti, jenengan kula urip tanpa napa? Pangeran mbok takoki ngono. Itu kan. Lah, itu termasuk المتحابين في الله, orang yang mencintai ulama karena ulama lah yang bisa memuji Tuhan. Lane tiang Yahudi, tiang Nasrani dikritik Allah وما قدروا الله حق napa? قدره. Mereka tidak bisa menghormati Allah dengan sepenuh-penuhnya sifat Allah. Karena mereka sering mengukur kekuasaan Allah ambek yang mereka lihat. Nggih, ambek yang mereka napa? Lihat. Mulane gejolkane Quran anggo jelek wong Yahudi. Orang Yahudi itu meyakini Isa itu anak zina karena Maryam tanpa bapak kok punya anak, berarti anak nopo? Zina. Terus jare Pangeran anggo jelek wong Yahudi, jarene cerdas pikir kok. Cara Pangeran yo gampang. إن مثل عيسى عند الله كمثل nopo آدم. Nak Isa iku mokal mergo tanpa bapak, kudune wong Yahudi luwih ingkar anane Adam. Adam malah tanpa bapak, tambah ibu. Lah ya iku pentingnya ngaji. Ngaji iku sono pembanding. Jadi kowe nak dewa-dewa yang Anda ketahui, Anda akan jadi kafir. Meskipun gak kafir yang terang-terangan, tapi kafir diam-diam. Perkara ini meragukan kekuasaannya napa? Allah. Jadi mulane kula niku kan delok wong nggih bingung. Aku nak ra umume wong jare ra pinter, nak kaya umume wong dadi setengah kafir. Ya memang repot jadi ulama, tapi harus berani ngomong. Nah, itu tadi makanya Imam Ghazali bilang Quran ilmu tertinggi itu ketika hanya nyifati Allah, kata وهو الذي يحيي ويميت. Allah bisa menghidupkan tanpa syarat. ويميت ya tanpa syarat. Jadi ya itu begitu. Misalnya begini bedanya ya. Saya bisa hidup kan karena makan, karena minum. Tapi orang Islam disuruh yakin ada makhluk Allah di sana yang kita tidak tahu, namanya malaikat. Itu hidupnya jutaan tahun tanpa makan, tanpa minum. Itu kalau ulama langsung tahu, kita dengan malaikat tidak ada bedanya. Artinya kalau Allah bikin Jibril butuh makan ya bisa. Kita dijadikan kayak malaikat tanpa makan, ya bisa. Karena ujung-ujungnya keputusan tertinggi malaikat ra butuh mangan ngono iku ya ora krana saktine malaikat, tapi krana kersane Allah. Kita digawe lemah ngene iki ya ora krana kita lemah, ya mergo kersane Allah. Itu disebut napa? وهو الذي يحيي ويميت. Paham gini, ini penting kula aturaken, dados kula nggih mungkin hanya sekali niki mukadimai kitab ini sudah saya cek hadisnya. Ini kan kitab Ihya, terus yang terakhir itu syarahnya Ihya Sayyid Zabidi. Sayyid Zabidi itu yang mensyarah Ihya. Kebetulan kula kemarin-kemarin itu sering menghatamkan Ihya. Urut, maksudnya mboten maca acak, mboten urut. Nah, sampean kan ya ora urut ya ora hatam. Jadi artinya umpama maca ku ya mungkin tahu hatam tapi ora urut. Kayak ngaji kilatan, nak ngaji hatam tapi mboten apa? Urut. Ihya itu dikarang tahun 410 450 beliau lahir, kapundhut 505. Iku ora ana sing nyarahi, 600 tahun enggak ada yang mensyarahi. Sing nembe tahun 1200 wonten sing nyarahi, tiang alim saking Yaman. Termasuk Sayyid dzurriyyah Kanjeng Nabi ini jenis Sayyid Murtado napa Az-Zabidi. Wonten sing maca Zubaidi, tapi kula nak maca Az-Zabidi. Nah, ketika saya baca itu terakhir-terakhir beliau di kesimpulan pada akhirnya sing diridani Allah itu nanti hanya orang yang saling mencintai karena napa? Allah. Karena ini yang menciptakan agama, kata beliau, karena ini yang menciptakan apa? Agama. Terus saya Zabidi nyontohkan orang Islam yang paling fasik hukumnya gimana, ini juga ikut menciptakan agama. Ya, misalnya begini ya, di Jogja misalnya kan mayoritas Islam. Masih preman ya jenenge Nur Aini, engko misalnya sing wong nakal ya jenenge Solikati, sebagai masih gini. Paling ndak itu kalau ditanya masjid itu roh, ya ora janggal nak wong Islam. Ya kita menjadi mayoritas pe Jumatan ra isin, pe salat ra isin, mergo mayoritas Islam meskipun ketemu orang-orang yang tidak nopo salat. Tapi kalau ada misalnya hidup di Australia atau hidup di Ambon ya, namanya siapa, Martinus, sopo jenenge jeneng Kristen, terus kita kok apa salat, kita kok masjid ra wani. Wis meragukan ana orane ra jelas, sing ditakoki tidak napa? Islam. Tapi wong fasik sing ora salat lah asal Islam, kita kok masjid ora sungkan wong ndekne Islam. Itu zaman Sidina Umar ngendikan, apa orang fasik Islam dapat saham ghanimah? Jawab Umar, dapat karena memperbanyak kuantitas. Lah iku ya al mutahabbina napa? Fillah. Kulo niku nate diceritani kanca-kanca tangga kula sing kerja teng Malaysia, TKI TKI teng Malaysia. Itu pernah satu kapal tuh saking banyaknya penumpang itu ada Jumatan karena pas dina Jumat. Walhasil penumpang sebagian sing non muslim gak seneng. Karena dak bawah itu dipakai Jumatan, yang tempat publik itu dipakai Jumatan. Wong Islam senengane ganggu wong ae, wong kapal wek wong akeh dienggo Jumatan. Itu sing ngomong ngono dijotosi. Sing lucu sing jotosi sing ora Jumatan. Dadi yo dekne ra Jumatan jagongan mbek Cina. Ngono niku tangga kula. Aku ora trimo Gus tak jotos. Lah kowe Jumatan nggih mboten. Jadi jangan kira orang Islam yang tidak Jumatan itu tidak bela yang apa? Jumatan. Kau duwe iman, duwe napa? Duwe iman. Ya Mas Islam sing kewereng-kereng ngoten niku terus saleh koyo sampean nggih mboten. Nggih seru-serunan ngoten mawon, tapi nggih penting. Lah ning ngendikane sing aran Hikam, umpama nure wong mukmin sing maksiat ku dipadangno iku tembus langit sampai akhir bumi. Iku mukmin sing napa? Maksiat. Mergo ana nure iman, nggih ana nure iman. Lah nure iman ngopo? Ndekne nyebut Allah. Coba yang mentabukan Tuhan Yesus itu siapa? Wong Islam sak donya, mergo darani pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Artinya dekne duwe ketakwaan yaiku nyingkir liyane Allah kemungkinan menjadi Tuhan. Dia tetap ikut sebagai duta kita menafikan selain Allah kemungkinan jadi Tuhan. Soal dekne zina, maksiat, maling ya iku maksiat ngono ae, tapi tetep dekne membunuh orang mlakune teori non apa Islam. Lha sampean saiki hitung secara ekonomi, muga kowe dadi pangeran. Kowe mari ora roh nek Allah ngitung per miskolan apa? Dzarrah. Saiki hitung cara model dagang. Sak Bantul lah misalnya contoh sak Bantul. Sak Bantul iku Islam kabeh, gak salat kabeh. Sing salat iku mau 10%. Berarti butuh masjid misalnya 100. Tapi berhubung Islam kabeh gak butuh gereja blas. Berarti kan gak ada sistem bisnis yang karena faktor nopo gereja. Ya tuh, patung Yesus ora payu, gereja ora payu, mergo Islam kabeh. Artinya sebab gak ono gereja itu sebab apa? Sebab pokoknya Islam soleh pasal Islam. Lho boten tak bedheki. Sebab ora ono gereja iku asal Islam apa kudu Islam soleh? Asal Islam. Berarti asal Islam iku wis iso gusur kemungkinan ono tempat kemusyrikan. Mbok sekali-kali ngregani wong sing ra saleh ya kancamu ya kowe dhewe ada udah sawangane ora siap aku ngelem wong ra saleh. Olehmu sombong lho, wong padha ra saleh kok ono ngelem ra saleh. Artinya memberi kontribusi kan tetap. Memberi kontribusi keantian kepada kemusyrikan. Paham ya maksudnya? Dan berjumlah itu berlipat-lipat tiap ono wong Islam berarti ngurangi populasi napa kemusyrikan. Bar iku kowe anak, senajan ora salat. Pokoke pangeran Allah, pangeran liyane Allah gak masuk akal. Akhirnya anak yo muni Allah Allah ya ora paham. Pokoke pangerane Allah. Wah hakadha. Mulane sing diarani iman kuwi ya mok syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sing diarani. Lah sing diarani Islam lah iku ana butuh salat barang. Lah saiki wong ku bodho masal. Mangsane iman mbek Islam ku dadi sito. Padahal sing diarani ya iman kuwi wis pokoke nyekiyakini nek ana Allah. Lah sing diarani Islam. Lho salat rukun Islam ta rukun iman? Rukun Islam. Tapi nganti ya do lali padahal ngaji mulai cilik. Kulo bolak-balik dibantah kiai seputi lho Gus, wong kadung Islam kok ora salat. Iman iku rukun iman. Nak salat iku rukun. Cek angel nerangno kowe. Paham ya, terus iman niku disebut ping pindho to nggih. Rukun iman pertama napa? Antuk mina billah. Rukun Islam pertama syahadat. Berarti kan iman nak Allah kan dua kali kan. Iman yo rukune iman yo nomor siji Allah, rukune Islam siji Allah. Tapi mungkin nak nomor loro salat iku rukune Islam tok apa rukune iman? Rukune Islam. Nak rukune iman ana salat ora? Mboten. Berarti wong ora salat iku ijek iman ta wis ora iman? Ijek iman.